jago kluruk kapiar sih, bang-bang wetan sumamburat, meranang abang trontong trontong, kadang tani kyogum raga kegantangan lumampah, nganir sawah manggul padul, ngolah sapin pari suko. Jago kluruk jago kluruk kapiar sih, jago kluruk kapiar sih, angel mau padahal di siso. Jago kluruk kapiar sih, bang-bang wetan sumamburat, meranang abang trontong trontong, kadang tani kyogum raga kegantangan lumampah, nganir sawah manggul padul, ngolah sapin pari suko. Cik padahal ya. Siapa sih ini? Rio, siapa nanti? Sing saya SMP gitu loh. Nanti lah. Lah, iki tanggane ora ngerti. Tanggane caci lik ya. Lho walaupun caci lik umpama kene caci lik bener tetep dorot roti. Ora sapa jenenge? Dio, eh. Dio ya. Nah, ora bi roti. Nek roti rupane roti nek jenenge ora roti ya. Aduh. Omahmu karo ngene Pak Ananto kuwi anu ya. Nah, usah ngalor. Berarti kayak dalane perawatan to kae arepe. Ngulon. Iki perawatan to kae. Kulone kae perawatan. Oh, kae ngalor. Ngalor. Kono masjid. Oh, mburi masjid. Omahmu madhep endi? Madhep ngalor. Madhep ngalor. Mburi masjid, warane biru. Masjid iki madhep. Masjidan madhep anu, wetan. Oh, iya ning iki kok kae madhep wetan, Ding. Madhep ngit. Madhep ngitan. Berarti kidule. Ya pinggire mburine. Ha kidul anune, kulone. Oh, kulone. Pinggir jalan berarti. Ya pikir jalan, itu beri masjid. Masih mengalor. Oh. Aku harus busur dong, kena geblasok. Kengkong. Oh, kau sah tembusnya pas. Lah kan ni sah pelawasan kau nunggu gitu. Hmm? Tembusnya pelawasan kau nunggu. Lewat pelawasan kau nunggu. Yatiman, nanti lah yatiman. Kayak gitu, anu ki. Nek ngalor, nek mana pak anu kaya ngulon bab. Ngalor terus, ya, nak jalan mana? Ngulon bablas kan mentok pertigaan. Lah ya kuwi. Oh, pertigaan kuwi. Oh. Pinggire mri mana pertigaan aja to ae. Pintu masuk arep nggon anu. Hah? Apa kuwi? Lembah-lembah. Apa kuwi? Kuwi. Isa ngalor. Ngalor. Kuwi di masjid agere masjid, mri masjid omah wis mri masjid. He. Mri masjid. Si, tak eling-eling sik dalane. Des. Buka map. Alor. Berarti sadurunge apa kayak gedung lawas kayak pertigaan kayak ya? Gedung apa? Nek ngulon nang bugelan nek di pelawasan. Ya to, pabrik to. Ayo Pak, ayo Pak bangunan lawas ki lho. Lah ya pabrik. Sadurunge iku ya berarti ya sing kidul ya? Lho, kan masjid. Endi? Oke. Nah, lho pertigaan ngene ngerti ra we? Pertigaan ngene ngerti ra? Nah, iki lho nek tembuse Pak Anto, nek Pak Anto mrene, tembune ngalor terus. Oh, iki saka kidul to iki. Oh. Heeh, iki ngene Pak Anto. Iki ngono. Heeh. Kan Pak Anto sing rene iki to. Oke.
gitu ini toh gitu mai oh gue bagian perapatan toh lagi oh etane perapatan bagian perapatan toh lagi perapatan itu gue ngalor oh berarti etane no rakulone etane no etane kok etane kono gue sih lo kan kita berus kan kita masjid ayo berarti etane Pak Anton oh to kae ngetan omah Pak Anton kae ngetan ngetan sik to petane ya iso tukune iso ayo kan ana perapatan berarti ngalor to ya iso berarti ra kulone nah iki mau kene iki lho yo cat biru oh ae masjid iki mau lho mau masuk arti kuwi jadi kalau ada Google Map aku tidak tahu semua belum nah, yang kan bablas terus kan untuk daran gini lho nah ini kan kamu doh oh iya iya ini gak bisa ini menggok ini bisa lho pas tunggu itu oh pas tunggu kuih lho oh iya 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 aku yang ngetan bablas kan terus ngidul langsung SMP iya berarti tebusnya kono gue tak gulane kulon masjid oke okay.